dino mung ngelamun jroning sepisanmu amung tansah kadulur wewayanganmu duh Nimas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rujit ati lelewat cah manis amung kumantel ing padu ing netra opo tek sirakanes citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu piye lo Mas rasane atimu ke saiki piye Mas deg-deg piar mongko Nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyamu tak korbanke jiwa lan ragaku Surya Laras lho iki Indonesia masuk Mas Wandi ugi kasebuyung HR audio HR video syuting saben dina mengalamun jroning sepi samun amung tansah kadulur wewayanganmu duh Nimas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rujit ati lelewat cah manis amung kumantel ing padu ing netra katresnanmu Mas Eko piye to Mas piye aku ora iso ngarani ngene iki piye iki ngene iki jenenge piye ngene iki lho piye ngene iki mongko Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku asik-asik tunduk lan prasetyamu tak korbake jiwa lan ragaku
sampur kasuwun kali Jumeneng. Nggih, monggo ingkang bekata sampur. Kula aturi jumeneng, monggo. Saben dina mung ngalamun jroning sepisanmu amung tansah kadulur wewayanganku done mas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rucit hati lelewan mecah manis amung kumantil sadrone netraku kikes ora mung bebore sak jabaning kulit sayek dewe nahya dudu lalamisan mujud samudana tumekaning seprene nalar kraitaku keno peleng samut pindho janma jublo mulandara ijih laku ing bebedang nadyan nganti tuwa pikun wawayangmu moh kang bisa sirna lumengketing panyawang katon saben wayah tan kena sinamun prenggolan kulon kutha gumo kidul dalan lan cendela sentong kae saksi besok lan tetes sing lohku sasaturungake
bangun Mas Eko. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sahabat karo sapa tak suwun dina lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya dhewe nuti nono widonono tak enteni ning pucuke tresno kalong nangka bebasane mung tansah katon sliramu ae ojo lali pawelingku uga mono nimas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak enteni engko sak mulehmu Mas Wandi garwane wong liya kaget tak tresnane rina wengi mung tak impi aku ora bisa lali mung sliramu pepucat ning ati najan sepisan ketemu nanging gede ne rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan baremu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tak
tanpa dosa atiku keronto ronto duh Gustiku kula nuwun ngapura saben dina mung kelingan yen to weruh atiku tratapan piye aku ra nelongso lara tresna mlebu jroning dada tatu ora bisa lari yen sliramu ra gelem abadi duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ora bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresna kaya ngene rasane sing tak pikir ra rumangsa mergo saiki uripe mulya ora nyono ora ngira yen to aku duwe lara tresna saben dina mung kelingan yen to weruh atiku tratapan piye aku ra nelongso lara tresna mlebu jroning dada tatu ora bisa mari yen sliramu ra gelem nambani pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku
mung bisa tresnani nanging aku ora bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir ra rumangsa mergo saiki urip pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ora bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir ra rumangsa mergo saiki urip mulya pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ora bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir karo mangsa mergo saiki mulya monggo Mas Janimen tembangnya kantor panjang aja citra matur suwun Surya Laras saking wilayah Soko Kidul Kecamatan Pule Kabupaten Trenggalek diabadikan syuting sound system HR Pro Mas Hardi Karanganyar Pule Trenggalek sakmene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku tinggal bebujanku ngelingono sliramu wis ate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora bondo donya man yakine wis kepranan barang kang durung karuan mbok yo eling saya suwe
saya mundak yuswa aja citra wong citra bakal ngemai tuna biyen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora bos kepranan barang kang durung karuan mbok yo eling saya suwe saya mundak yuswa aja citra wong citra bakal nemai tuna Tuhan toban wingko babat Gresik rujak Cingur Surabaya Madura sate ayam mie ketoprak Tulungagung nanas Blitar tahu Kediri empeng lempeng Magetan jeruk Madiun sego goreng Lamongan apel Malang Andrung Banyuwangi Reoke Ponorogo Tua Tuban Wingko Babat Gresik rujak Cingur Surabaya Madura sate ayam mie ketoprak Tulungagung nanas Blitar tahu Kediri empeng lempeng Magetan jeruk Madiun sego goreng Lamongan apel Malang Gandrung Banyuwangi Reoke Ponorogo pepujanku mbak ya eling lara lopo aku setya nyandeng katresnan ra bakal luntur najan ati kurama lan acur sembarang aku wis manut kabeh kandhang muku tansah nurut jebulan nesamudana aku kepelut manising tresna aja ngumbar lelamismu agawe lara
rasa atiku aja ngomber tresno pungkasane anda dawa lara ora bakal tak selaki kabeh mau sabar tak lakoni najan kok gawe kudewa nanti saiki ku isih tresno Surya Laras Indonesia. Untuk semangat. Jangan asap ketut sambeli kemangi mangane bubar nyambut gawe nadyan lawo tempe ning singet awake
basah kaya arep nekat mangkas perang wanci turu among